Nyambut gawe alon-alon ger. No, dalamnya Bapak buat di sini kawasan Baku Bawangan Pasirian ger. Tole Hendra biasa ger. Os. A. Os. Yo. Ot. Yo. Ya. Di bawah sini dono solakri dane ya. Os. Oh ya. Os. Os lo. Yo. Dijogo sing becik ger. Yo. Suradira Jaya ningrat lebur dening Pangastuti. Rawe ratas malang butuh. Sak dumuk bathuk senyari bumi. Jaya Kawijaya. Jaya Kawijaya. Jayane Singo Manunggal Bukti Wibowo tansah ijo royo-royo laksana Seuntal Mutiara surga Katulistiwa. Meskipun alangan menerjang, meskipun rintangan menghadang Singo Manunggal tetap maju. Jayalah Singo Manunggalku. Jayalah Singo Manunggalku. Ayo Lontong wong Ponorogo ger. Wah.
Awas ger. Yo. Ya. Ya. Ayo. Ya. Ayo. Awas ger. Ya. Mana tepuk-tepuknya baku. Baku Pasirian. Yo. Ya. Aduh. Ayo. Awas ya. Halo Jai. Ojo beneran hati-hati alon-alon. Jogo sing becik. Awas, Yes. As. Yo. Ayo. Bocah ora gelompokane ya. Ayo. Oh. Woi. Ayo. As. Ayo. Ayo. Ayo Bapak Kabus. Ayo Bapak Kabus. Capek. Ayo. La. Yo. Pak Kabus. Sing manunggal tetep daya. Segone la.
Ya, ya, ya. Sulu sadawe. Bapak kiasi tempat di sini. Kantar kuku sing tupo kanggo melun. Amep Kyai Madya ning pagelaran kang samya guyak surak anggumegruk para pamirsa. Wathanira gumelaring singa manunggal jaya. Singa manunggal jaya. Ayo, ya, seyo, ya ayo, minggir, ayo hati-hati le, aduh, ngedul, arek ngedul. Ora umum. Ya, wah, woi, wah, yo. Aduh, hati-hati, jaga gue, aduh. Ya, ya. Alon-alonnya, turwaton kelakon nyengger. Anggun mengaya tugas wonten ing Tambagu Pasirian wonten dalemipun Bapak Buadi saha Ibu Naya. Ya, wo, ya, ya, le. Ayo. Goodness mangan kembang hati-hati le. Aduh. Aduh. Ya Ayo. Wah. Ya.
Hati-hati ayo. Hati-hati ayo. Bojeleng wujud iblis laknat jogetan ayo. Singo manunggal jaya. Ayo ditakoni nanti iki pawange. Enak masalah setane mute. Setan mute. Jaluk apa iki? Bon, takon ana Bon. Apa payung hitam? Apa ndak hitam? Apa Mas? Keranda cinta? Endi Mas? Keranda. Cari keranda cinta. Apa? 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 Oh. Apa satu pek lagu ini? Apa itu? Oh nyala. Pak Bos. Tak kayak velocity ya wes. Apa motomu? Ya. Oh ya. Prak ding ding. Ya apa sih Nes? Keliru ae. Lah iya. Masalah miut udah ngomong. Lah ayo apa iki? Iya. Paran iki lagune. Velocity. Wah, iki ndak mode. Ya. Kari sora riko golek duit ya, Kang. Iya no. Makane aja golek perkara karo wong wedok. Iya, ora no. Sithik nyender. Aku gak tuman salah no, kleru sering. Nek wis konangan ora melok ya koyo le ya. Aus. Yeah. Yeah, udian kerikis banter gluduknya ya rawakyo. Abu wari konake. Os, yey, doa. Apa tahan dirasakno. Emane pandu. Iman
Mas bergoyang. Iman iman bubul lah, Apa? bubul ora. Ora? Apa terus? Oh, gak. Hah? Ae, ue, ae, ue, ae, ue, oh, lo. Ora sido rodo, ora sido. Iya. Wono wingit. Wono lodaya, ayo. Sing duwe berjajar pulau-pulau. Ya. Pulau Madura, Pulau Bali dan lain-lain. Oh, iya. Apa yuk? Golekno arek, golekno. Goleki. Wah, nganti ketemu no. Aduh ngidul arek ngidul ngalor. Makasih Mas Bayu. Ayo golekno gandengane Wono wingit iku lho. Enak no Pak De. Saya gak kebres Pak De. Ayo, no. Wono wingit. Oh, pembarong. Ti. Wono ini. Ya, oh, ya la. Aduh, ya la. Ya Wono, satu pe melayu, Pak Kabul. Kon melayu nanti Bon. La. Wono Pak Kabul, satu pe, aduh. Pak Kabul, no, Pak Kabul, ayo Pak Kabul. Ya la. Ayo no. Masih setane mengkis. No, bodek kon iki no. Majuan no. Mbak setan mengkis. Tuh, Gendeng. Mas Putu. Wono gedeng. Oh, rambutnya tas rebonding kurang eman-eman rek. Aduh rek. Aduh. Wono gedeng, ayo. Sekirno jepiti sik rambutnya jepiti sik. Ayo. Ini nek Wono. teles kok gak lurus rambutnya engko nek teles. Wono gubis, ayo. Hai. Wah, celupin. Ayo no. Terima kasih Mas Minum Bayu. dulu. Kocok. Duh. Wah, sasa. Wah, ngombe dari alam.
Wis. Warek iki kepanasan kok kompres. Piye? Nek kene ora usum serekan, Mas. Lah yo. Lumajangan full. Full lumajang. Pak Kabus. Gentenan Pak Kabus. Oh. Ya. Iya, mohon maaf sing duwe warung tutup. Ayo. Karena kan tanggapan, ayo. Warung libur hari ini sudah habis dikarenakan gawe mek telu ya, ayo. Sing duwe warung 3 jam iki. Lho. Sengak, Ban. Iki. Mau. Aduh, basem morek. Ayo, basem. Lah iya, kaya cilik awake. Oh, Ayo mo. Dicelupin no. Dicelupin. Iya. Ya. Oh. Mimik dulu ya. Ayo. Gentenan. Kare sitok ilang. Kurang siji. Lah. Lah iki wonge. Dia. Oh, satu mek gendeng iki. Bayu. Pedae sapa iku, Mang? Arek. Lah. Arek kok embuh, cegatan. Mandek. Kudunge sapa mak gawe iku, Ayo, Mang wis dadi kaya wong gendeng. Ayo. Nemu kudung ndi iku, Mang? Jan. Lah. Bro kancane. Wih goblok. Blok. Ayo. Rimen ra, direm ra. Wah, dono rime. Weh, aduh pedot Ara. ratene. Lah. Wis, Jan. parkirin pedae parkir sih. Rusak pedae wong. Yang merasa kehilangan sepeda iku lho. Dicolong Ambon. Lah iya kok ono ae wong iku jariku. Kayak wong gendeng. Satope nanti. Rene. Oh, gobes arek iki. Oh, jendas aku. Ayo. Ban. Gini. Kok kate ajak-ajak Pak D, ampun. Apane dipilih? Gua apane? Dipiyak. Dipiyak kanggunge. Iya. Ana. Mam celot. Gendeng iki kok ngene, gendeng. Ancene, polah ayo. Nyam. Pen. Mau kayak apa? Aduh. Mu ngota lah. Pendut tuh. Kayak wong gendeng. Ayo. Mam celot. Comel. Gendeng. Mobil barang. Waduh cakep. Dikorai irunge. Irunge ngendut. Ayo. Atraksi mangan embak. Oh, jariku mik. Ayo wono wingit. Wono wingit ilang. Oh, bodek arek iki. Maju wono. Wono bodek nanti.
Iya. Iki Wono Comel. Iya. Ini koyo hanger. Warek koyo memean. Iya. Pakai kendit. Iya. Wow. Gendeng kabeh wis. Iya, arek iki mulai arek iki. Sangu helm teko omahe jelene kereta. Jenenge arek gendeng. Lah iya. Koyo satopek. Ayo no. Ayo no. Kocok. Iya, dibalur dulu. Wah. As. Hey. Ambon dipecut yo. Ais. Iya. Ya. Iya. Wah. Ih, kono. Gendeng kono setan tak kageno. Setane ndak kaget. Tidak kaget. Blas. Anda kurang beruntung. Ayo. Gendeng. Oh, setelan nih. Oh, hilang sepatu golek ramban itu macam-macam. Awas. Wah, inilah trio gendeng. Ayo. Ih, kono. Ayo, wayahe. Wayahe siapa lagi?